Karengga busananira Semarika den mrayitna Semoreres eka bali kuncung putih lir saloka Gilar semedi madyaning latar milangono lintang Bima Sekti milangono lintang Bima Sekti Trisundi Purnama Sasi Truk ngapa dengaran suwe rada genah truk sesuk sing mengking rak ngundang meneh tak tendang ora Gus Ndara Bendara kula Ndara Arjuna ndika kersa rawuh wonten Karang Kabulutan Kembang Sore wonten kersa menapa kedahipun kula ingkang sowan Ndara ingkang kersa rawuh Gus monggo kula aturi ngendika ampun mendel kemawon tiyang niku nek mandel kemawon mangke sing dadi penderek kaya kula sak anak-anak kula niki bingung sebab napa Ndara kok mendel kemawon nek wonten rembug dirembug wonten perkara diperkara ampun ping mendel mawon
kula wis tutuk le nderekke jenengan apa malih ming sampean mbah-mbah sampean bapak sampean kula sing nderekke monggo ampun ngantos jiguh perkiwuh kula aturi ngendika ingkang kanthi wijang satala-tala mulat morore sangira juno esmunira kamanungsan liring dikamantianono mangeling ngono Kakang Semar Badranaya enten apa Den aja dadi pamengkumu lan aja dadi dukamu Kakang Semar Yento Janaka mung mendel kiwala rawuh ana karang gablutan klampi sireng kembang sore ora teges Janaka mengku duka kuwi babar pisan ora. Lah wonten napa Ndara? Panjenengan mendel kemawon niku tentu wonten sebab lan menapa ingkang jalari ndika mendel kemawon? Iya kabeh mau mesti ana sebabe Kakang Semar. Saderengipun ndika medharaken menapa ingkang dados penggalihipun Ndara keparenga kula ngaturi kararjan sak rawuhipun Ndara wonten klampi sireng. Iya pangestune Kakang Semar Badranaya ora ana sambikala ingkang dadi praptaku Kakang Semar syukur bejo sewu. Keparenga kula nyaosaken pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya nala garing wis ndak tampa. Semanten ugi kula Ndara nyaosaken pangabekti kula sayogi kunjuk. Iya wis ndak tampa Petruk kowe ngabekti marang aku ndak trima. Semanten ugi kula Ndara nyaosaken pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong wis ndak tampa. Bali menyang Kakang Semar Badranaya ingkang hanjalari sungkawa penggalih Janaka ora ana liya kejaba nalika semana. Ana ing pasewakan Sitinggil negara Ngamarta Kaka Prabu Puntadewa miwah sak kadang Brata Pandhawa sinangkuyung para putra-putra Kaka Prabu ngersake bakal kepengin kadurungan kanugraning Bathara ingkang linangkung Wahyu Pancapurba. Wis tumiba basane sing larang Kaka Prabu Puntadewa kudu bisa kadurungan Wahyu Pancapurba. Banjur kepiye Kakang Semar nggone bakal ngupadi Wahyu Pancapurba iku mau. Alon mawon alon mawon alon mawon alon mawon lo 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 Semar ki anggar didepi gamelan lupute ulan-alon lasem hei karang kremane wong tuwa ki mbaya do dituru kowe senengane kok mancai karo wak tendang sisan mbok ya miwang karo umurmu kowe iki ndek putu loro ora ming sembrana sembedang samplak sisan kowe kowe kok senengane sia-sia karo wong tuwa. Pira bara wong tuwa seneng ngene iki kowe iki mbantu karo senengane wong tuwa. Wong tuwa ki nek seneng dawa umure tak kandhani. Ora ket momeng gambleh wae. Gus Ndara kula meneng ngersakaken bendara-bendara kula Ngamarta badhe nggayuh kanugrahaning Bathara ingkang linangkung Wahyu Pancapurba menika temtu mboten saged menapa kedah prihatos. Monggo menika mumpung Ndara ingkang pinasran ngupadi Wahyu Pancapurba monggo sakmenika nggenturaken tapa wonten salebeting wana Tebrasara. Mangke mugi-mugi Jawata paring kanugrahan dumateng titah ingkang suka prihatos yen mangkono derekna tindakku Kakang Semar Badranaya.
Eko dikamantyana risang maning pinto leng-leng anguladi ngono iya geliak-geliak tindak derek monggo Gus kula dherekaken tindak ndara wonten Wanatebrasara.
Asmara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan Nalagaring Kulandara sing ati-ati mlebu ana wana adoh lor adoh kidul iki alas ngendi Nalagaring menika menawi mboten klentu alas kirang presa kuwi ke bawah keperintah negara ngendi negara mboten ngertos kuwi mlebu jajan ngendi jajan Kirangan wah gareng tempiling sisan kowe ora matur karo Ndara Sembrana Gus apa Petro niki nek mboten salah nek mboten klentu Ndara pun mlebet wonten wana Tibrasara medal wana Tibrasara niki mangke lajeng mandhap wonten wana Tuk Parigelis niku alas gung lewang-lewung adoh lor adoh kidul iya Nalagaring tentu kemawon kathah gegremet ingkang mawa wisa kathah satu kewan mila ngatos-atos iya Petruk sing ati-ati bapakmu Semar kon ngati-ati Sara Maruta Bayu Bajra lir warayang Titi brani mangana anung ngana anung pari joto kacarita tindak nyodan Arjuna kandhek wonten catur denda catur ananing papat denda dedalan wis dadi keparinging Jawata akeh sambi kalaning dumadi kedadak ana Maruta ingkang nampek angganipun Dyan Arjuna sak pedhoting Maruta sapa tambuh sapa uninga ana sardula gedhene sak jaran teji nyaketi Dyan Arjuna Netra nyoler surya kembar tutuk nyoler guwa manangleng ana satriya bagus lumaku ana madyaning wana wah aja nganti mati tanpa aran sapa ingkang dadi kekasihmu Den Petruk nun iki ana satu sumbu ingkang bisa tata jalma ngatos-atos lho Gus macan samonten gedene mangka iso tata jalma ya Kang ya heeh kuwi mbiyen nek do ngarani kiyaine Truk mangka ayo iso ora mokal diceluk kiyaine wong
ketoke ya lanang kok kae. Ah iya wis sembrana. Kok ya ngerti-ngertine kuwi lho nek lanang. Ayo angger ketok gedhi ngono kuwi rak ya. Nek macan wedok ki rada cilik kok. Heeh. Wo, aja mati tanpa aran sapa den jenengmu? Kowe satu sumba bisa tata jalmu. Yen kowe takon marang aku ngaku dhisik gandeng kowe bisa tata jalmu sapa ingkang dadi aranmu ngendi pinangkamu? Ngendi dangkamu? Wah, njunjung dongko. Kowe takon karo aku, ala tanpa rupa aku dudu sembarangan satu sumbawa. Aku Seta Pranjana. Kowe Seta Pranjana. Yo, ngaku Den. Mburi saka Madukara aku Raden Arjuna. Raden Arjuna? Iya Raden Permadi. Wah. Kowe sing kondang Raden Arjuna ya Raden Permadi. Arep tindak menyang endi? Ora ana ingkang tak tuju kejaba mung nuruti budi pangangen lakuning sikil. Ora kena macut. Dalan kene wis tak sengker. Yen kowe mbacut ana madyaning wana Tebrasara mengko kanca-kancaku padha nandhang kapitunan awit padha wedi marang kowe. Oleh ya mbacut ora. Wah, kena mbacut lamun kowe bisa ngalahke marang aku. Apa ingkang tak wedeni ora minggat saka ngarepanku kelakon kroson tangan bilayu dening aku. Awas, tos, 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 tos. Tos. Ta. Pripun Gus? Ketingalipun Ndara Radi keseser menika mengsah satu Sumbawa Sardula menika. Iya Petruk macane digdaya. Kersanipun Jupana jemparing supaya tamani jemparing supaya enggal sirna saka ngarepan. Nggih, mangke dijemparing mawon.
Tandha krendha tarambaya tan kilap-kilaping waspa kacarita satu Sumbawa Seta Pranjana ketaman jemparingipun Dyan Arjuna sirna Mergalayu salah gedaden ilanging satu Sambawa pikulun Kamajaya ngejawantah Yanantana wong perang kelado dewanya danta nirsetuta nirsetuti Jawa